Ini Mas, aku arep takok utawa arep bedheki kowe kabeh. Sebabe apa wong mati kok dibuntel mori? Sebabe ya Salah. sebabe ya kewajibane wong Islam nek mati iki ya kudu dibuntel mori, Mbah. Lha kowe gak mau jawab kowe wong Islam apa wong Kristen gak ngono ya? Biasane ngono. Gak Ya. apa iki? Nek wong Islam tak omong kan wong Islam. Nek wong Islam sebab Ya. apa kok dibuntel mori? Ya kuwi kewajibane wong Islam ya ngono kuwi nek mati. Salah. Lah piye? Sebabe Ya. lah nek dibuntel godhong gedang dianggap lontong. Ngono, Mbak. Lah sebabe apa kok nek wong mati didusi? Ya ben suci to, Mbah, dengan reget-regetane adase. Ben ayu, Mbak, ben ganteng ben ayu. Ben ayu ganteng. Oh. Salah. Lah piye, Bapak? Sebabe wong ora iso adus dhewe. Ya. Kulun nafsin dhaikatul maut. Dhaikatul maut. Ya. Apa artine, Mbak? Wong kabeh sapa wae sing duwe nyawa besok bakale mati. Kamangka wong mati kuwi nandi parane? Lah mbah ya dikubur. Dikubur salah. Bujur ngalor, Mbak. Bujur anu, Mbak. Wong mati parane nandi? Anu parane nanti ya, Mbak ya. Ning kuburan. Salah. Karane ning kulon Mangu, Mbak. Salah. Manut semikul. Bener ta, Manut sing mikul. Oke. Mbak, ning kono-kono wis ganti pikone, Mbak, tumpake ambulan. Apa bulan lho, Mbak? Yo. Gak, ora tumpang. Oh, amblane Lho. amblane keluarga deh. Kuburane adoh. Wis modern, Mbak, saiki, Mbak. Nek kuburane adoh. Nah, kono-kono lho maksud lho. Lah ngono. Kuwi nek lagune. Lagune piye, Mbak? Ditumpake anjang-anjang. Lho piye Salah. Salah. Kereta Jawa. Tumpake kereta Jawa. Salah. Tumpake ambulan, Mbak. Tumpakne ambulan jare demeng. Eh, amblane gak aku ngulan wong mati, gawe. Gua boleh, Bos. Amblane ku keluarga tok. Tumpake kereta Jawa. Apa belu-belu lho. Dipikul rudane rupa manungsa. Terus